gawe tak lele Rasingo Rasawari Abdu terima kasih. Ada Mbak Sablah. Alhamdulillah kono-konone Alhamdulillah ki wayahmu le ki alhamdulillah rabbil alamin. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki alhamdulillah sakmenika saged sowan enten niki pilang kencenge pundi? Niki laladan duren pilang kenceng. Duren pilang kenceng nggih. Daleme bapa pepunden kawula niki panjenenganipun Bapak Sawaludin. Bapak Sawaludin nggih gayase Pak Din. Nah alhamdulillah ya sing di omah leh ganteng jan kaya wong udara ya tenan. Iya brengose kandel wong ireng. Werkudara. Nah besanipun kidul mriku. Iya cedak omah. Tak aku mau teko kene mah tak kira bungkaran. Bae nggon nganten lanang. Kanggo sesuk nggih, alhamdulillah. Sakmenika nderekaken Kak G make up. Nah, saking Sidorejo Wungu. Karangrejo kok Sidorejo. Ki manggolane karo domase berdiri. Nah, papat. Manggolo karo domas ngadeg. Jejer kaya mau. Ayo ngadeg. Ki akeh samono ku ya bayaran kabeh. Ayo nduk. Sing cilik ngarep, sing gedhe mburi. Nah, ngadepe rene. Nah, maju terus kene lho. Nah, terus nah, up. Wis kono. Nah, manggolone jejer sing apik to. Ah, lumpukno kono. Wis oyok-oyokan. Manggolone kena grawana bulan kabeh. Peteng-peteng ngono. Manggolone sepeteng dedet kabeh. Nah yo. Lah pedak yo kalis lho Pak yo. Lah yo, manggolo papat lho anu renek sing resik bel.
Kowe ngerti, malah diwedaki ya toh. Iya. Mestine dhek ngocor rumangsa anu klawu, ning guri wong papat padha raup kabeh. Wedak apa-apa kalis. Panggala. Komburi, Ya, sing buri dhewe. sing buri dhewe. Sisih kiwa maju. Ya. Ya, Manggala. Buri dhewe sing Buri kiwa. dhewe sing kiwa. Ayo. Kiwa ki ndi? Kiwa nah. Ah, Ya, sikile busik. perlayangan tak ya. Adepe rono lho. Iki nom-noman nang 2026 kok busik kabeh. Ya ora to, Ndak. Ya, jauh. Nyapa? Umbulno. Jajal jaremu ku umbulno ngene lho. Jenengmu sapa? Koret. Heh? Koret. Koret. Jeneng kok Kosok koreng iki lho. koret apa koreng? Koret. Koret, ada peroret. Nah yo, gitok busik, sikil busik. Rene pilihane. Sekolah nang ndi, Ret? Kenep. Heh? Nek kenep. Sekolah kenep ki sekolah apa to, Bu? Hah? Apa? Kombi. Ini ku sekolahan apa? Golek duit. Duh. Kombi apa to, Net? Anu. Sekolah ya. Walah gebyok to. Walah Net. Ada gebyok itu tak muni sing kombi sing. Rodok nengah. Tangane siap diculne. Tangan dah yo jelalah klambine iki rupane yo ngene. Kowe ngerti madu mongso dibungkus sekarang. Gak iso. Apa padane madu bangsa. Di pacar burung. Duwe to. Heh? Duwe to. Duwe cantik. Cah kene apa ndi? Aduh. Aduh ya bener nek tanggane dhewe apa ya sing gelem. Maksudmu wong Afrika apa piye kaya? Pacarmu ya sadar ora, Net? Joget sing penak tak jalukne sangu sing di omah. Oke. Ya. Apa? Wong loro wong telu iki kancamu apa dudu? Dudu kok. Ya dhewe. Ayo singa budaya. Dangdut sing penak. PP apa? Ya ku ya. Ya. Sandalmu ki cepoten malasan saya busik kowe nganggo sandal. Ya belum foto kok sambil foto, boleh. Ayo. Ora sah isin didelok tanggamu dhewe terah ya keadaanmu enake ngono. Ngapa kok iso men? Ya ben. Ayo. Enak apa? Enak dilaten. Singo budaya. Ani saling mandang, maklum kebayang-bayang. Hei, goyang Net. Oh ya sirai kowe. Singa budaya. Ya, pesta. Goyang dhisik bayaran. Ayo Nek. Hei. Oh ya, penak Nek. Hei. Jadi jatuh cinta. Ayo. Tak apa-apa, karena beneran pertama. Ya, Sabar, ngenteni tipunge sih Nek. kita berjumpa. Ayo. Hei. Bisa mana-mana. Susuku diremeti ya. Kok iso? Wah, kowe doyan karo aku to, Net? Doyan? Sate. Sate. Walah tiba
Mah aku bancine ra doyan ireng kok. Ya aku ya milih. Sedekah ya sedekah tapi ya milih to, Nek. Lanjut ya. Manggala. Ngarepe sapa Mas jenengmu? Kernet, apa? Koret. Manggala ngarepe koret. Nah, sing ireng-ireng tak disini sik iki. Yo. Langsung joget wong loro. Manggala loro maju kas. Loro manggala. Langsung joget. Koret lho, ning kancane muni mbahmu iku gombal iku lho dilatono. Kok iso muni kuwi. Oke. Bapak, sangune pun siap. Ten pundi? Ten lebet dipendet no. Masa karo tanggane dhewe arek utang. Nah, bagian dhuwit nggone sing di omah jumukna. Biasane pripun? Beton apa mboten? Gak nggo apa? Dereng napa? Lho napa tentara kok siap? Bosok ra leh popo we. Bosok we ra leh popo. Njaluk sapa? Lho, lah kok bojone kae kok iso? Jambu alas, joget sing penak, maju sangune jalukun dhewe. Ya aku tak jaluk nih. Ayo. Goyang sik. Wes duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja dirago sumpah wis janji arep
lho. Oke. Siap. Matur sembah nuwun. Hup. Hup. Saka sing di omah 100.000 besane peh mlaku ya ora sangu. 100.000 ya. Apa? Lagunya apa? Carmila. Carmila ya. Carmila. Iki khusus 100 khusus sing lanang ya. Ya, khusus sing lanang ya. Ya, oke sih. Ya, oh dikei 100 ke untung-untungan kok njaluk 300 mbahmu kuwi. Lho kowe iki ngapa lho, Nduk? 100.000 khusus kanggo sing lanang. Karo joget Carmila, sapa sing gelem ngambung aku bayaran. Nah, iya, PNG. Sapa sing gelem ngambung paling akeh dhewe bayaran ya. Iki sing nafsu ya koret iki. Ayo, Carmila. Ngambung saoke-okehe karo diusep. Pacaran ora. Aku nek rong muni telu ora lek ngambung. Pacaran ora. Pacaran ora. Piye? Ajur. Halo. Jan tenan kok. Cucuk rane harga dirine blas iso diowok-owok. Tak omongi, kan aku rong muni nek aku wis muni 1, 2, 3 lagu kah keringete kurat ambune badhek. Nek wis aku muni 1, 2, 3 lagi ngambung. Sing ora ngambung sapa ki? Ayo. Joget dhisik, lagek tak hitung. Aku tiar koreta. Pacaran ora. Pacaran ora. Pacaran ora. Pacaran ora. Pacaran Lambunge manut tutukane tipung. 1, 2, 3. Ajur. Piye, Blah? Wis, ora kirik-kirik dhewe ta ngono ki. korep iso nuwapsu ngono. Lah yo, korek lho, sing susu, sing gulu, sing pipi. Kok kabeh kok mbok rasani korek. Kesempatan. Gentenan ya, sik gentenan. Kowe sik, kowe ki wis toret, iki sik genten kowe. Nah, ngambung karo ngambung diusep bar bayar. Aduh, ngusep Si, barang. ayo Lek. Pipi to. Lah kowe gelem dhek 100 apa ora? Abang kok. Abang kok lo. Enak piye? Abang koyo lombok. Nek ireng ya angus kok iso. Ya, gelem ora 100 ki? Tambahin neh gelem, Mak. Tambahin neh. Lho lha sing mantu wong loro kae lho. Kowe sik ndang pisane 100. Ci loro telu. Kowe 1, 2, 3. Gak ora oleh ditutupi. Ora 1, 2, 3. Nah. Kampung banci. Ya kusik. Kampung Kan banci. tak nilai sik. Nah. Sing iki sing tengah. Ya kowe kuwi lho. Nah, kene. Nemplek tok ora bayaran. 1, 2, 3. Ya, bayaran 50. Nah. Apa? Nyapa Red? Duh. Piye to kok malah ngejak gelut ki piye to Red? Lho kowe apa wis ngambung aku? Lah kowe nafsu kok. Pisan kas Red, pisan kas kaki ini mang urung. Nah, pisan kasnya mbokmu enek pra? Bukmu enek pra? Ora enek wae. Pakmu? Kene. Lho lah omahmu ndi to? Guyangan lho. Lho kok guyangan yo nggonku to Red kok iso. Nah, 50.000 Red, pisan kas Red. Iki lho. Ngambung. Alah. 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 Jan kok ya. Oh, Red doyan banci.
Ora doyan banci. Wis, lanang mlebu. Wedoke joget. Ya wis, sing lanang mlebu lah sandalmu tiret. Sing wedok maju. Sarep ya, Karmila sarepe. Nah, ayo. Pacaran ora pacaran ora Ayo. pacaran ora Hei. pacaran ora ora penak pacaran ora ora Goyang sih ya. Hei. Pokoknya diukerti bayaran. Yo. Pokoknya. nanti kau lalu jatuh cinta pada pertama Hei. Beri kau pada kasih Das. Das. Hei. Karmila, Karmila, Karmila. Yo. Karmila, Karmila, Karmila. Matur suwun. Apa? Sangu lho kene sing di omah metu kok. Sang Praboden Purwomadya saranipun. Nek lho. Ben adil selawe ding ya. Tetep kabeh sampun paripurna. Yo selawe ding kok perut. Hah? Piye? Lah nek kurang kotake sing di omah tegonen mulih. Pramila pargian prasaja kami kamu katutup kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillah rabbil alamin.